Ya, mau saka panitia dingendikake nek limbukane rada sawetara merga ana bintang tamune no. Ya loro. Lorek-lorek sandangane iki binatang tamu wis do mlumpuk rene no. Ya. Sapa den baguse karo Mas Gareng Rakasiwi? Ya. Ning kejaba saka kuwi iki panjenengane Ibu Lurah Sabdo Dadi kuwi ora kok Piai Kakung, mau aku nyebut Bu Lurah kuwi mergo Piai Putri. Ya. Saka panjenengane para bapak-bapak panitia mau wis padha sarembu kabeh. Nek panjenengane Bu Lurah ora ketang sekelimah rong kelimah paring pangandikan ana ing dhuwur panggung kene no. Apa ngono? Iya, kuwi sing didhawuhi karo bapak-bapak panitia mangke Bu Lurah diaturi tinggal panggung nggih. Oh siap, aku ya ngono. Ya, putri iki ora apa-apa, no putri ora apa-apa. Ya. Tenang wae nang ngisor wis panggung wis tak sediani anu no, linmas loro klambine lorek-lorek no. Iya. Sing bakal njogo karo panjenengane Bu Lurah. Ya, ora ketang sedilo diaturi ya, Mak ya. Iya. Men nyejarahke wong aku ora diparingi sejarah sarta ben ngendikake hari jadi desa Sabdo Dading yang ke-94 iki no. Wah, ngono ya, Mak. Iya. Ya, panjenengane pancen Bu Lurah iki putri ning pancen ya ringan tangan tegese seneng kumpul karo para warga. Ya, asmane sapa? Ibu Fatimah. Oh ya. Ibu Fatimah. Ya, monggo disepoti, Cok. Nganggo srepek songo, monggo. Tutuk, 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 tutuk. Dari balong rondoning jumeneng Bu kok deprok ini ada sepunti Bulurah ini ayo dan bagus saya ngarso ngano apa jenis ini ngemsi ini Bulurah ayo dumateng penyelanipun adik aduh Fatimah ayo jumeneng kok yoan den aduh ini biar murid gue siapa? Siti ini mawur kurang ajar tau gue kira semua lah nek muridku tenang lanang wedok ki muridku kabeh mek nek sik lanang ki dis-disan si Sumaji kuwi nek iki ket mbiyen alim aku ngerti sejarah engko tak sejarah ki iki ben nyejarah ki kelurahan aku nyejarah ki lelakone ngono sampun dipun penggalih Bu menika panjenengan radi edan dados mila wong aku ki matur tenanan kok ya dumateng ngersanipun wis kaya dayat durung aku MC Jawa dumateng ngersanipun Ibu Lurah Siti Fatimah kalau dangan kulo sumangga agen go kulo surat tatanan karo Bu Lurah kok go ini cara ngerti itu ya kulo sumangga agen sumonggo Riku Riki Bu, latih maceng Bu. Ya bener toh. Nyun sewu. Monggo Bu. Nggih, leres ingkang pun ngendhikaken. Kameramenipun wonten mriku Ibu Lurah. Nggih. Menghadap ya. Pak Susilo nggih. Oh, panjenengan rumiyin saiki muridipun to Bu? Nggih, saking SMK. Oh, berarti kowe asine wis tuwa banget kowe. Ora ngerti lah aku ki dadi guru ki mergo aku lulus TK langsung guru kok mbiyen. Apa rasane ngemut umur kowe ya. Ning awet urip. Ketoke dilongkang anu reng ketoke nusul waluh reng iki reng. Eh.
Ora tekan kono sore-sore wis ngomong ngono celemongan. Ibu Lurah ya suwane semene kok kemudian muridmu. Lah ya Bu Lurah iki sih timur ya. Ming mergo menggalihke wargane sing akeh dadi ketok temu wong. Ngono. Terutama ya kaya Dayat, Muhyiddin barang kuwi wis trahambyar kuwi wis marahi wong. Nggih, sejarahipun sabda dadi nggih. Bilih rumiyin dintenipun nggih Kamis Pahing Klares menika neptanipun mboten menawi nggih tanggalipun 9 Agustus tahun 1933 dados saderengipun merdika menika alhamdulillah rumiyin kelurahan Keyongan dados kelurahan Sabda Dadi. Oh nggih. Asma lurahipun Bapak Parto Dikromo. Lajeng Pak Sastro wonten. Lajeng Pak Binarjono ingkang angka gangsal, Pak Seswayo ingkang angka sekawan, angka tiga situ Bapak. Pak Sastro Wiarjo ngoten nggih. Dan sekolah ingkang angka 6. Yen kula mboten badhe dados lurah mriki awit wonten jabatan gubernur ingkang kosong menika mawon. Lambe. Oh, gubernur Parangtritis kowe. Ayo aku gubernure dalange sekdane. Anu Bu, menapa sasampunipun ulang tahun menika harapan Ibu Lurah ke depan untuk Desa Sabdo Dadi menapa? Supados para warga menika sami pirsa. Nggih. Sasampunipun pikantuk serat kekancingan saking gubernur minangka desa budaya lajeng serat kekancingan saking bupati Bantul minangka desa wisata wonten ing Manding ing pangajap mugi-mugi wonten malih desa wisata wonten ing Pedukuhan Keyongan ingkang mapanipun wonten ing Bangeran. Langkung-langkung ingkang kita suwun malih predikat desa pendidikan wonten ing tlatah Sabda Dadi. Matur nuwun Bu nggih. Mboten nganu kok minggah panggung menika mboten angel kok mboten. Wong biasane ngadepi piyayu kek kok kaya ne grogi ngono lho. Ah grogi wong kudu mbayari dalange. Anek aku ngono wong ngabekti karo tlatah sing leh kumulang. Dadi aku ning kene iki ra mikir dhuwit. Mergo wis dibayar mau ngono lho. Ya sedaya rupane kaya ngono ora mikir dhuwit. Lah nek aku ra dine dhe ra masalah PPT ra dine molene tak jupuk siji selesai. Sedaya wit panjang kuyung warga Pak nggih. Wah, warga nggih tresno yen panjenengan nyatanipun menika. Wonten saking warga PKK desa. Menika bucange kula nyuwun tulung Bu anu Bu Lurah kasuwun nembang setunggal lagu kemawon. Heh, cocok. Menika menawi kula dipun narani untuk ngapusi menika seratipun Bu Estu nggih. Menika awit tresnanipun warga PKK kalian Ibu. Iya, nek ora ngono kae iki lho iki saka warga Keyongan yo kan Bu Lurah kapure nembang mangke sasampunipun tembang den bagus maksud dipun pejahi kemawon. Kuwi nek nek nganti ana kowe tak nehi 100 nek kuwi nek ana. Enggak, ora suci. Ah dimbu-imbui dhewe. Mula taun ngajeng menika kaangkah badhe wayangan malih ning dalangipun gantos. Nggih menika Ki Geter. Wah dipromosekke lho. Kancaku ya kuwi. Nekar menapa? Menika panyuwunan pun warga lho, Bu. Ingkang pun apane nampung kanu we. Napa, Bu? Mawar. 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 Tumete sing was pun niku. Oh saged pelok. Yen ngapunten mek-meke bantune niki langgam saged Bu. Iya. Ya sedaya wae kalaksanan awet saking keamanan IKKJ Jogja ugi mambiyantu. Matur nuwun dhateng anggota IKKJ lan ugi kanca-kanca Linmas. Mugi-mugi wonten ing dalem mereka aman terkenin. Amin. Wilujeng gumeke menjang-menjang. Ya. Sepira tindingane dijelaske? Ah, tumete sing waspada. Mantan Bu. Tumete sing wah, pas ngarso. Sing waspada.
Nggih. Nggih, semanten niku. Dolala dolala. Dolala dolala. Lulala kok. Kleru ya. Rekane iki aku melu nuntun. Bul malah kaya kemat tuntun-tuntunan aku malah. Nggih. Kaya ngerti kemat barang kowe iki. Weh, gawene njajake bami aku ketek-ketek wong ana. Kayak ini malah iso ngopeni wong akeh. Jumbo karo rasukane sing diagem no, yo warnane yo biru. Men masyarakat keyongan sabdo dadi kene ora lali karo mawar biru no. Yo ngono yo mak iya. Sembah nuwun Bu. Nggih. Matur nuwun Bu. Waduh. Ayo iki ulanganku iki minim lurah. Minim. Aku iso nambuk kowe iki. Anu menungso sing paling gleleng dhewe sak donya ning kowe nul. Sing paling kecentet welek nasibe iki dukuh. Mr. Pon Green. Apa Pon Ijo? Kuwi ya lulusan nggon aku. Kuwi blok ket mbiyen. Heeh. Dadi dukuh. Kuwi garenge kok ndelik ndepisi ngopo? Aku rada tertem nang kene wong iki darahe ngarsa iki. Aku mulai neng kene nak ngurmati aku entek neng dalan kowe. Oh, tenan neng kene iki keamanan terjamin. Oh, tenan ini nek ana wong kurang ajar habis. Ya, oh. Kowe neng kene wis para cara basane kaya leluwur ngono ya neng kene. Leluwur iki mudar ngawur. Sing dituwake ngono lho. Kowe salah ngomong tak undange Muhyiddin. Wah, aja nek karo aku ditelan. Leplak mudar kowe. Mau ndi ra sik dienggo transit mau to. Ya, wo, kaya iki ketoke wong alim. Neng kene neng njaba blok. Rusak total kae. Mbok ora blablok-blablok. Piye? Blok iki ngene waluh lho. Kowe arep cepak-cepak apa piye? Jur ngapa, jur ngapa? Wis kowe berarti kowe sik iso calone. Ngadeg to, Reng. Sik to, aku iki kalang kami teng. Bu lurah, Bu. Fatimah gitu. Fatimah iki tegese paham mengikuti masyarakat dengan ramah tamah. Bu Fatimah. Ngarso susila. Kowe ra iso kon ningkat kaya. Lah iya, kok aku guru kae, guru penjahat kok tembuk. Ngawur nek meng gawe kok ngono iso. Susila. Apa? Sila kuwi tegese sikile ditekuk, su ki asu. Dadi asu nguyuh. Asu nguyuh. Ngene ngene ngene. Iku ra aku mek anu kok gareng. Gar iki saka tembung sigar. Reng iki ya meng berengen kuwi mah. Ora ngerti filosofi wayang. Loh, wong Fatimah iki tegese dudu kuwi ya. F iki jelas fasih ahli. Ane iki asah-asih asuh marang masyarakat. Tene iki tertib uripe, tertib len jambut gawe. Ini penuh inisiatif nyatane dianake kaya ngene. M maju pikirane, A aman, H harmonis tundone. Kuwi. Oh. Weh. Kuwi mikir sak temloki. Wah. Langsung saweran. Ya, ora apa-apa. Ora usah digeploki langsung apa? Sawur. Eh? Langsung sawer. Oh, krungu kok langsung sawur. Alah. Sawur ki sawur ki kuwi waluh. Wong kamu ki ya sing urip mengkari kowe, Pak Bina ya wis ra ono. Sronto ya wis ra ono, mbosok-mbosore ya mengkari kowe. Ki bangun desa. Bangun desa kancane kuwi. Ya tenan wis entek tenan. Lah iya nyatane kowe, kowe aja rupane jijik ngono sih wis dipundhut biyen-biyen. Aku ki janjane ya wis demben kar dipundhut. Ning kono ki takon dhisik. Ngopo? Apa kowe dagelan? Dede, kula guru. Oh ya wis, sik tak jupuk sing dagelan wae ngono. Njur waluh kuwi. Oh. Njur saiki sih butuh meneh dalang. Oh. Aku ora ngopo-ngopo kok diketut-ketutke iki ngopo? Lah kowe mesti ngonekke sawur sapa? Lah aku krunguku kok apa ku pengen ra entuk selen apa piye? Karena wong ini ra ono dicuput-cuput dibudheke dhisik kok. Aku malah seneng aku dadi wong budhek. Mergane? Anak ditimbali sing gawe urip aku ra krungu. Nek kowe ra ditimbali langsung didudut nek kowe sok. Oh, nek kiseno didudut, kowe dibethot kowe. Soale ganjel kae kowe nggonmu. Wis ning krembiara karo-karo. Sabdo dadi yang ke-94. Betul. Sabdo ucapan dadi ki wujud. Wujud.
Mula ana pangandikan sabda pandita pangandikan ratu. Nah iki sabdane. Wah, ngono. Wis sanggres. Tegese nek wis duwe niat cul lakon. Weh, tur dasare lurahe putri. Putri. Lho saiki wong wedok iki ora mung masak macak rumah. Lah nggih. Saiki semuanya sudah sama dengan laki-laki. Malah ana sing luwih maju wedok. Kok iso? Neng nggon KB iki menang wedok timbang lanang. Ayo. Kok menang wedok timbang? Lah nek ibu-ibu ketemu kan, ndak pundi, Mbak? Ajeng teng puskesmas. Lho gerah napa? Mboten ajeng kabeh kok kula. Lho kabene napa? Kula suntik. Oh nek kula kalender. Ngono kuwi ending ke lho. Ha coba wong lanang-lanang kono ngomong-ngomong. Ngomong ngono kuwi wani apa? Ning ndi Pak De? Tuku kondom. Ngono wani apa? Ora wani. Maju wong wedok. Aku tak belani wong kuwi kenyataan. Lah iya bener. Kok yo melu titip. Titip kowe. Sing ngono sungute ngono mbel nek wani. Jijiki omongane. Lho iki kenyataan. Jijiki omongane mbok liyane. Mbok liyane kondom ngono apa to? Lho ora entuk wong ngomong ngono. Eh ya entuk ning pondok iki kan seni budaya diluhung. Lho kok seni yo an. Kondom kok seni. Ah nek ra nganggo sungut ra seni. Iku sing nganggo sungut wis seni kaya wong gender kae. Oh yo tetep oh, ini gua... mau ngerembong sabdo dadi lo tekan kuwi to. Antaran ning wong lanang karo wong wedok iki saiki wis padha, ngerti? Luweh maju wong wedok, aku rak ngeyel ngono to. Lurah wedok ana, bupati wedok wis tau ana. Gubernur wonten. Sing wedok wis tau ana. Tau ana. Dadi saiki ning ora ana bangsu ketok wedok iki ra ana. Nek nggon aku tak balekke rono iki ya engae kok kowe iki. Kaya kaya bojoku kaya tau iki. Tau tadi tuku dompet ya turaturan bogem kono. Tuku apa? Tuku dompet. Dok, Dik, leh oleh lunga iki sesuk kudu nggawa koper. Tenang wae dompet iki dilus-lus gede dhewe kae. Kuwi mergo sik kok bogem. Sing rusak lambeku apa lambemu? Aku ora kok, niku ora kondom. Lho iki ngomongke kabeh kok wong ngomongke kuwi ya ora apa-apa ngono. Saru wong ku mbok sing tetes iki kon seni budaya kebak tata krama. Nah, apa-apa ngetul ke abab padha-padha ngetul ke abab ki sing ditata sing tumata ora waton gambleh. Awong kok ngono kok ngakune guru. Guru jeneng wakil kepala sekolah. Guru iki jarwa dosoke iso digugulan ditiru. Nek kowe iki wagu tur saru. Nah, kuwi rak mung jarwa dosok didelok asal usul bahasa. Asal usul bahasa. Kuwi saka bahasan Sanskerta. Guru gu itu yang menghilangkan, ru itu kegelapan, yang menghilangkan kegelapan, tukang lampu. Ayo nek neng kene. Wis iso menerangkan, ngono lho. Nek probleme menerangkan kabeh apa ya aku ora ngomong kuwi. Ah iya. Kowe kira-kira wis tau tuku rong, no? Lho ra yo tak cek to. Lho. Piye to kowe iki? Iya. Wah, jangan rumah angel kan ngomong ro wong goblok iki, wah jangan. Aku kulino nenggon pendidikan dadi niki, wah. Tanda kira ah, peribahasane dhewe ya kuwalik kok. Kok kuwalik? Mula nek murid kudu luwih pinter karo gurune ana peribahasa murid kencing berdiri, guru kencing dewer-ewer. Oh, kurang saya oleh gladrah to. Iki desa budaya lho, iki desa budaya. Neng kene iki aja meneh ming wayang. Apa-apa neng kene iki ana dalang kondang akeh neng kene. Suwargi Mas Koco iki kaya ngopo? Kuwi Masku kuwi. Wah, kuwi kuwi. Iki nek nang kene iki wis aku wis diwangsit kok karo Mas Koco iki. Piye to? Aku wis diimpeni. Piye? Sabtu dadi arep wayangan pono. Hooh, Mas. Sing main sapa? Aku. Oh ya wis nek kowe ora apa-apa. Terus? Nek liyane aku ora trima ngene. Daglane sapa? Gareng. Nek gareng karo apa-apa? Gareng Ngarso. Ngarso kok tenanangan tekan kono iki ngopo? Ojar. So. Tak urus nek iki. Tak urus nek iki. Kuwi sik mangsit dudu Mas Koco kuwi. Mesthi Ibnu kuwi. Ah soalé dheke utang aku sprene rung nyaur. Ngerti aku. Kleru kuwi mangsite ora ramat kowe. Ah Ibnu kuwi soalé tampilane luwih apik. Tampilane nek nenggon wayang ya bosok. Nenung nang apik. Weh apik apik Ibnu lho Ruk Koco. Blegere kuwi lho. Neng ora nduwe kemampuan ngono lho. Mungkin nek ngarani wong yo cekemol. Ramas Santosa arek ngemangi apa piye? Ayo wong dheke yo ndek utang karo aku. Oh, aku ngerti kabeh, kowe kanca kabeh kok ning kene iki. Kowe kleru omong karo aku malah mulih ra slamet kowe. Kowe jan. Nek kene iki tok anggap kanca kabeh. Kancane Muhyiddin ya.
nek kene iki tok anggap kanca sedulur kabeh. Uh-huh. Kok mau kowe muni wis dibayar lunas ki nek kanca kok nampani duit nek aku isin. Lho aku ya isin kok. Emoh aku njuk ditampani gareng, engko tekan dalan diparuh. Ngono lho, ning ra nampani aku. Apa wong gurung tok tampa kowe wis maro sikek kok. Enak kowe iku karo tengah. Kuwi wingi agek GDP seprapat. Ngono kok. Sopo? Aku ngarsa niku. Muni le maro aku rung nampa wis diparo e. Ya nek ku ora usah diomong-omongke. Walah kowe liyane ya tak omongke kok karepe ora diomongke. Oh nek kuwi pancen. Mbok enggak ade sih entuk imbuhan saka dalange rencanane iki. Nek dak eh biasa omong sapa kuwi? Jarene panitiane ngono kuwi. Panitia sing ngendi? Sing mbuh-mbuh njuk ra ketok e. Kuwi jarene muni dinehi separo, kok njuk separone sing ngenehi dalange ngono kuwi. Ah, ora. Awak ditekani dagelane nang ngiti jane meng. Oh, nek ngono ya dalange pokil nek ra gelem ngenehi iki. Wong aku nang kene iki niate ketemu sedulur karo kanca-kanca kok. Wong kok guru kok ni nek nang sekolahan po ya nyenengi ngono kuwi ya, Nak. Ya wis bola-bali kuwi dantemi murid e mbok ngono wis bola-bali. Lah ya nek kowe serik karo aku ki wajar wong sekolahanku kondang sekolahanmu ra kondang. Lho iki wis nyekel alma mater lho ngene iki sing ditok sekelusan. Piye? Kok sekolahanku ra kondang ki piye? Lah nek ngonamu ki sekolahan ngendi wis? Lho SMKI tak akoni aku ming tingkat SMA SMKI. Heeh. Lho kok iso ngoleki ra kondang? Akeh sing kondang ming mergo blabake gede banget tulisane SMKI ngono ku. Nek mana prestasinya mana? Lho. Contoh Mas Ngarsok. Wis S loro gelare we MSC. Apa kuwi? Mrongo sak cangkeme. Heeh nyedelen kas MCK. Kuwi wis gelar top tenan, terus ya isih tras dalem. Dalem ngendi? RM wo, ngarso RM. Raden Mas. Lemukan menungso. Rumah saku malah dadi mungso ya. Aku mbolokono bae kok TKT sing kerep wayangan kono kok. Oh ya cepak nek melu kae. Lah ya cepak ngopo? Loh sesasi iki. Ming kosong telung dino. Omah ra kosong iki tok iki. Oh ndak mben wisan. September kebak. Ning ora iso dilakoni kabeh. Aku ning tengah-tengah wis badhe kasarekaken benjing pukul. Ambemu. Mbok ora ndandang cangkeme. Oh. Nek macul cangkem dagelan iku mane pirang taun to? Ah macul lo gareng, aku guru. Apa kowe karo tengah tahun menawa wis pensiun kok sesuk nek wis pensiun kowe wis paling ana murid. Weh ngarso liwat printen ndase. Ngono. Ah saiki guru kowe wis dajeni. Heeh. Mergane guru ya. Guru. Sesuk nek pensiun. Pensiun kok wis ayo dua apa-apa ora ana pengaruh serambi cok isan. Wah printen ndase. Ning nyoto iso. Kandhani kok nek iki lucu tenan. Asu. Weh omong-omongane omong ama mama. Asem ya aku. Menen. Soale ngene ya Mas Ngarso. Wong ki anggrese duwe derajat pangkat, ngegungke derajat pangkat. Kawula ki wedine karo derajat pangkate. Mulane. Ning nek sampeyan besok derajat pangkate wis ucul, wis dadi menungsa lumrah kaya kawula sak pepadane, ora ngajen. Mulane kuwi. Upamane lho niki, upamane dadi lurah. Kalau zaman dadi lurah kejem korupsi lan sak piturute anu masyarakate ditindas. Wis nek liwat dalan ni, monggo bapak-bapak sing do ning angringan iki prek, ngono kuwi. Kuwi tenan, lah kaya kowe kuwi. Kandhani, dalan dadi guru lelakonmu kaya ngono sok tenan padha gareng kuwi sok angring ketemu muridé. Oh, ngaso, pinten dase. Ndak ilang. Dalang ku ya sesuk nasibe ngono kuwi. Ya ora ana nek dalang. Heeh, begitu rapati apa ayu. Lho kok wis ora ndendas malah ngono kuwi sih. Lah di plinteng ngon ngendi kae ngono kuwi. Asu wae ya. Wong ado contolan. Wong urip kuwi sak majo wae. Nah, sepira to jangkae menungso paribasan iso njoro langit. Menungso iki engko nek wis pak klumbruk ya entek. Nah. Kuwi bojoku kuwi lho nek ajar-ajar wis Mas, saiki urip nang desa wae, ayo tani nang sabdo dadi, nandur-nandur kentang, sapa ngerti sesuk nek kathoke suwek kentange metu. Ora tak kita urus nek iki. Piye? Tak urus nek iki. Lambemu mau muni piye? Dibaleni.
bojoku iki wong ping prasaja bocah desa. Nek gawe adat-adat ku ya ora tau aneh-aneh. Ora omongane bojomu sing Mas ayo do urip ning desa, ning sabdo dadi tani nandur-nandur kentang, ku mbok menawa kathoke suwek kentange metu. Kuwi nalar saka ngendi kathok suwek kok kentange metu? Monggo kentangmu ki mung karek kleci. Ayo saiki diterangke nek pancen iso bener. Kowe iki nang bahasane bojoku karang bocah lugu, tegese iki hasilene nandur kentang kuwi, mbok menawa kathoke suwek kena nggo tuku kentang. Nggo tuku kathok sak kentange. Aneh kowe njuk lunga tanpa kentang. Kentangmu tok dol ngono. Aneh wagu banget kowe. Ndak pundi Mas Gareng kok tanpa kentang ngono kuwi? Mbok dipikir. Aku ora ngerti paribasan dijak omong tentang si yang berfilsafat ngono rada blok kowe ya. Lha aku ngilmu kasunyatan kok maca ulung kok kentange ditinggal ngomah. Aneh ya wagu banget ya. Heeh. Karo diselani tembangan Den Baguse. Oh nggih. Ya, menika pamundutan pirang-pirang. Wah, iki saking Pak Genduk. Wah, wes sip kuwi Pak Genduk iki. Kuwi ketoke piyayine lugu ning seneng nanggap wayang. Weh, apik. Pak Genduk. Heeh. Kok urung tau nanggap aku? Lho, dhek spesialis nanggap kenci kok. Lho nek kowe gelem ya desa tak omong kene kok sakniki Ki Seno Kenci Nugroho ya ngono. Gelem apa piye? Sesok sore wes langsung. Lah wong kowe ya gampang meri kok. Lah ya wong nanggap wayang iki kudune nanggap aku wisan kok ya. Lho ya nomor 1 kene kenci. Oh ya. Nomor 2 Ibnu kowe iki nomor 3. Ngono. Ya saking Manding PWKS Manding nyuwun lagu Arum Manis kalian Neng Gembira Luka Mbah Tris Manding. Waduh. Pak Genduk mon yo engke edit pira? Ora ono e. Biasane kok diganti boto. Kuwi heeh. Terus iki mau saka saking Ahas 2181 manajer Bapak Supono Manding Baru Honda Jalan Parangtritis kilometer 11 Yogyakarta. Wah. Wah. Nyuwun selendang biru. Oh iya. Jan pirang-pirang. Oh, aku ngerti. Napa? Nek layange diwaca nek diteke yo dislempitke ning ngisor sikil. Set ngono kuwi. Oh, ngerti aku. Haji kiri. Lah ana dite tenan to. Dilo jek utuh matane. Nek wani ngadeg ayo dicek ayo. Ambok iya nyo. Lah teng treplok kuwi. Oh kuwi, ha kuwi kentange katet kuwi. Lambene ngarsa iso gawe ada-ada marai aku sok disengiti wiyaga. Ayo wis wajar wong gane nguntut lek wiyaga. Ya ora kusutnya kok ya. Eh? Terbuka. Open management iki jenenge. Kuwi ora open management ning manajemen open. Ngono lho. Dadi 50 tampani, 100 tampani. Ngene yoga ra ketang nyelawe dipotongi. Seneng meneh. Wah, elek. Kok buru-buru? Nyuwun gendeng ingkang nyanyi Baguse Ngarso saisane. Wah, mesti ya. Aku langsung rencang guru. Lho, rencang guru kancamu kuwi. Ya. Niki 100 niku nggo beras cangkeme ngono. Eh, gak yo ngarso yo. Aku nyanyi dhisik. Yo. Bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak sama terun. Apa bintang kecil? Eh, piye-piye mau? Bintang kecil di langit yang tinggi. Eh, persis. Wong edane jok tengkulan kaya ngono kuwi. Asli. Gila ya ngono kuwi. Persis kowe. Asli. Lha ngoneke karo merem siji. Ah matane sing semper. Nggih. Oh mripate sing loro to Mas Gareng? Ya. Mripate tasih gerah to? Tasih sing kiwa. Mbok diganti rating. Wes. Arep tak gawe ganti moto asu. Sesuk besar jupuke moto wedhus siji. Ngene oke. Lho ra niki bagiane Den Baguse sing ngarsa kok. Eh nek nyanyi oh, ya. Saking rencang guru. Saking rencang kuwi. Oh iki lho tulisane derane aku ngapusi nyo. Ha. Aku nak ora tau ngapusi nang karo kowe iki. Ki Seno Nugroho kuwi wong perwira. Gendeng ingkang nyanyi Baguse sing ngarsa sak isane rencang guru Muhyiddin. Oh jane iblis tenan nang Muhyiddin wae. Iki Muhyiddin iki mesti. Nggih, mangke. Mangke iki ya dicaki. Sisaguwi kok. Saiki ben Sriuning sike. Oh iya. Ya, Sriuning sing nyekar sapa? Mbak Ikase. Ya, men jumeneng ning arep kono.
Senti yo gaya kuwi ra gek metu separo-separo matane. Iki critane iki aku matur tenan. Mas Dareng itu baru kena alangan. Satu mata sekarang tidak bisa melihat. Aduh. Niku nek cara dokter mergo kena virus, virus. Mergo dhek ngangge soft lens. Nggih. Wong wingi kula ganti softtek malah gegedren. Dadi makrat. Kene omong tenan. Wong ngono kuwi rasane diceritake didongake wae gek ben mari. Nyuwun donga pangestu nek cara dokter ngoten niku. Ning kula takokke Mbah Dukun bolane niku mung mergo kokean dosa ngoten niku. Kalih Gusti paringi ganjaran ra ketok siji ngoten. Ah nyuwun tulung menawi wonten ing kersa nyumbang manik setunggal menika saged pun tampi ngoten. Oh senengane gowo. Nek ketoke tak sawang-sawang sing pas nggo namu lho Den. Sik endi? Iki sumbangke iki siji wae ra apa-apa. Ketoke nek apa ora weruh iki wangun kowe mbangane Mas Gareng. Iki meng titipane tak esinden nih. Sing ngene lho. Apa pitilno kuwi daging tumbuhmu ning pipi. Akek kuwi. Akek endi? Kuwi dental semono gedene kuwi. Iki tak eika dititip ke aku. Lambene. Ha dicek ning ngono mingkare siji. Guru kowe iki ora omongane blawanan kok. Ya iki. Oh, alah kok iso pindah rung. Lah ngene tak demok dek muni ah ngono kuwi. Ana sambungan rasa ngono ya. Jadi ngono sambung rasa. Rasa sere kowe. Ra. Ayo Dik. Yo. Kula dolono. Wis kenek wani ngladen iki ampuh reng. Wah, aku wis ngombe kumkuman kadal Mesir ya padahal. Iki. Ketahe cilik ne galak iki. Wah, iki ora ngono kuwi waton deret-deret kentangku katut e. Kentangnya tiba niku. Oh tiba ya karepku ora karepku kok dadi ngurusi kentang kudu ngopo to. Lah mangke lucu nek ra nggo kentang. Kok ketoke kok nguncit wae to karo. Lah kene daging tumbuh kok jarene nggon aku. Lah kapan le njupuk? Lah nek malah tok nehke aku to. Aku menerima dengan sukarela. Ora guyang-guyu wae. Ayo. Ha dicek ayo. Napa? Daging tumbuh. Alah ya ampun. Isih ana niki lho, gen kula ya ana kok. Paling ana sapa. Tak templeki ngenani. Oh, alah so ngarso kok ngono kok ya nyawane betah. Iki arep nyanyi kowe iki ra diganggu. Ya iya. Lah jane betah nyawane iki nyenyengit kuwi lho. Piye? Raine pentas ning Bangun Desa kok paling nyenyengit to. Ono lho kejadian sing TV ning nganti dipecah ro sing nonton. Kerep niku. Berhasilnya aktingnya Mbak Den bagus sing ngarso. Oh aku. Ora nek niku watak dasar kok. Kancane kabeh wis dipundhut. Nggih. Kuwi iki mulai kate nganti mon jupuk nyawane. Lah iya. Dijawu iki mboten Gus, kala mboten nyenyengit banget. Lah nggih. Pun kajenge urip mau ben bosok teng alam donya. Njur kuwi mampir ning ngone dalange. Arep jupuk dalange. Ku yo moh dek. Oh. Manusia kok mata duiten. Wah, jalan sejae. Rupane dek. Piye-piye tahan mbah. Oh, dalang kok mata duiten. Oh, mata duiten mesine lepetaske seminggu ping pindho wae. Aku iki bendina. Ayo bandine kripto. Uduh, kae praliman bogem kae. Ra sing bener kridasana mau dek seneng banget ta. Tahu. Gede iki yo. Ayo. Ayo. Oke nih bae api ngono kuwi. Bodhe senengane banci to. Oh alah. Ayo iki. Dalam. Iki mau ana saka Kang Gendho. Nggih. Kan kowe iki ning gune 50. Ning ra tekan gone. Mergo dimplok dalange. Aku yuk dititipi iki kon ngekeke langsung karo kowe. Niki, saestu. Oh, iki tenan iki mau ngekeke peso. Asline 300 digawa ngarsa 200. Yakin ming dine kuwi tok. Aku ya wiruh dhewe kok aku ya iya. Aku ki wong ora salah tok arani kaya ngono wae ana sing baleske. Kandhani. Nek ya kuwi sing baleske mau ki ora pati ya weruh. Oh. Padahal pinten? 100 yakin. Oh, bang 100. Ming dijaluki tulung sisan tanggal 2 September. Nggih. Taune ro ngerti. Kuwi kowe kon nyindeni kenci. Ngono. Dadi kuwi sinden siji. Dalang siji
sak sempal. Ning taune urung karuan. Karo oh, tanggal 2 September. Tanggal 2 kuwi ngenteni geblake ngarep. Heh. Ning nek aku mati kowe rasa dolayat. Eh apa? Ya kanca ya. Sedulur. Kowe rasa layat, rasa layat, rasa layat. Do rasa layat. Mergane ngopo? Mergo dhisik kowe tinimbang aku. Ora mungkin. Ora ana lah mayit layat mayit ora ana. Nggih. Niki sampun matur nuwun nggih. Kagem sinten iki wau? Mbak. Kanggo meni sisiane Mas Karso ngono. Gus ngawur kae iki Mbak Ikang. Niki tak kok rada pantes ngono iki. Aku yo ah ora kok ngono kuwi. Napa pantes? Oh, alah anakmu iki sing benyinyin kok yo. Nggih sampun nggih. Iya, wis. Piye selamat to nek liwat aku. Ayo. Monggo yen ngesakken lagu liwat kula mawon nggih. Ampun telusupke ngene dalange. Mesake sindene ndak dorok-dorok komanan. Ki ana meneh Mas Gareng. Nggih, telah dicange. Telah dibuka ki kon promosi, Mak. Oh iya, bakmi Jawa tepi sawah. Sak yuta nek kuwi mesti. Jalan Manding Jetis, Jalan Parangtritis kilometer 11 perempatan Manding ke timur 300 meter utara Jalan Kiongan Kidul Sabtu Dadi Bantul. Menu bakmi rebus, godhog, bakmi goreng, magelangan, nasi goreng. Buka jam 5 sore. Tidak menerima Den Baguse ngarso. Dite iki ditutupi asbak bulane. Bajiger. Asem tenan to. Ditutupi asbak. Kok ya macammu ngincer. Aku tak cingit-cingit. Asbake gede banget. Ora iki iki dimatke iki. Aku iki nek darane ora tertib ya. Iki wis ora ono kabeh. Gareng sik. Arep arep cabut. Cabut nyawane. Pripun Kak Mas? Nyalani to ora? Nyala matur bucange. Bucange. Pripun, Mbah? Nyanu nyelani niki saking Jokromo Mandin. Nggih, pripun? Nyelani lagu. Nyelani lagu entuk. Entuk to. Entuk, salah. Papa ceket. Nggih. Niku papa ceket. Diseleh gawa dhewe. Mboten, Ding. Mboten. Mboten, Mbah, mboten. Wong kuwi. Monggo. Katuran pinarak. Oh, kae iki Mbah si arep nyuwun lagu. Oh, badhe ngersakake lagu to. Kula celinten ajeng nyelirani piyambak. Anggih pun pinten sakontene pundi. Aduh mbet kok tok injen dhewe iki. Lah kok nek kleru le jipuk aku ki mengarep renake, ngono lho. Sing nek kleru le jipuk ora bobolan tenan to, aku ki pundi kula pernahne. Oh, mleh pundi? Nggih. Sing pundi, Mbah? Pun, kok. Sing pundi? Nomor 3, jik saking pundi? Nomor saka kono. Oh, saka Jirolu. Oh, nggih, weh, simpingan kae berarti. Iki lho Mbak Endah. Oh, Mbak Endah, nggih. Mbak Endah. Pun mantep. Nggih, pun. Niki pupure men 450. Dereng idepe. Depe 4 kilan lho niki. Kare sisan titip mor. Nek tuku pupur titip mori. Lho sapa? Iki. Galo. Anten mori. Nek anten mori dingki dalange. Mbok wong iki rasah deplawan. Mbak, Mbak. Nggih, monggo. Lagune napa? Tok tampane ndak dikawani awak. Oh, nggih. Kula gawake. Lagune apa? Ana apa? Caping Gunung. Caping Gunung bawa Garuda Pancasila. Jiro. Ora muni lho. Patmo 6 8 10 900. Wes. Ditung meneh lho, Mbak. Engko nek kurang berarti dicolong Gareng. Eh, sing ngungu tuyul ki ngarsa mbok modar aku ra. Ketoke wonge meneng dumbar tuyul iki nang ndi-ndi kae. Kulo anggar bali wayangan. Kayak tuyul kayak anakku ya sing ting benyinyih mau. Ngersake anu apa mau? Napa wau? Caping Gunung. Caping Gunung. Nggih. Mbah sinten iki wau? Mbah sinten iki wau? Mbah Kromo. Mbah? Mbah. Jokromo. Jokrowo. Jokromo iki jo rabi. 200 Caping Gunung sak ndase. Ndase sinten? Caping Gunung sak ndase iki kaya kepiye sih? Lah sing nganggo caping iki pokoke ndas oleh arah mustaka. Iya. Dituruti ndak? Eh rabu umur kok nduk kabeh iki. Nya iki nggo celengan wiyaga men ngarsane kae weruh lho, tak iki mburi kok. Pirae, Mas? Ah oke.
Ya, sini neng kono luweh oke. Mbok yakin tak injene. Ye, isih cempolon dasmu lho, Sis. Tunggale ditutupi bantal. Wuh, alah dalang kondang ya bulan nenek ono saweran dimplok. Jijiki. Engko nek wis bubar sinden-sinden do ngetutke dalange dek-deke copot jare. Telpok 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 telpok. Wong. Iya, Mbak. Mulane kok ning kene ra dibayar gelem ado nyawer gede-gede. Lumayan iso nggo kredit motor kowe kok. Nah, rencana ya ajenan. Kredit motor paling ora KLX Trail kae terus tak inceng kowe nyabrang kapan. Ameng ngata tenggel kok. Ya ora sepiya-piya, wong aku ki mung ngomong apa anane. Adate dalange ki pinter. Nek nggon apa pemasaran. Mlebu rene murah, mlebu rene kuwi ning klakon jamane dheke manggon ning kuwi, Plem Sewu kuwi. Oh iya. Ning kono murah, ning kono murah njuk kuwi nyedaki tokoh masyarakat ning kono. Riki wonten pemahan sing mirah mboten. Sesuk ki angger sasi ngarep ya wis klithian kae. Riki wonten pemahan sing murah mboten nggih. Kula nangke dalang terki malih. Njuk separuh harga, separuh dibayar, separuh piyaga sing bayari. Ora ciloko piyagane. Sinden barang kuwi katut kegraji. Lah kowe iki gek muni yo. Lah nggih kula niki nyanyi terus nembange kapan? Lah nggih kowe. Aku ora gagas kowe nembang ora sik entuk duit kowe kok. Wis ra ono kae lho malinge. Wis ngadeg ya wong e. Dadi yo ku gambar ilang diserot karo ngarsa. Ning yo aja tok arep-arep kuwi engko honormu yo mesti dipotong 200 karo dalange tegelane kae. Nah, rasa percaya lo ngarso. Ya, wih, karena ini mesti kita. Ayo, ngomong cah. Malam dunia lo percaya lo kue rusak rumah tangga. Sapa? Orang aku langan gak ke kue yang udah. Kue kelar lah. Engkau dewe yang ngono. Neng kene ki aja ngrembug duit. Anane nglestarekake seni budaya. Karo pasduluran. Pasduluran kuwi nomor siji. Sebab budaya kuwi ngrukunke ora gawe cerah. Cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Mula santosa kuwi mbiyen lahir mergo bapak ibune rukun. Ngono. Dong. Nek bapak ibune ra rukun sengara lahir. Nah, soal bar lahir bapak ibu nira rukun sing penting santoso wis lahir. Mula saiki ya uripe ketimplak-timplak ngono lho. Njur ming nunut ngene Mas Koco. Kuwi jarene dalange nek ana klerune berarti cangkeme kono sing ra bener. Nggih, meso tipu aku meneh to ya. Lah aku ra ming baleni apa sik tok ngendikake. Baleni apa aku ra tau crita kaya ngono kok. Ah mau muni ming nunut kene ngono mau apa ayo. Wis ora, aja percaya karo Den Bagus sing ngarsa. Apa meneh ro dalange? Aja percaya. Nah aku mesti dipercaya, nyatane kanca-kancaku ya isih setia melu aku kok. Nah, kepepet mergo tok ancam. Ayo. Ku angger wani ro aku sesuk ra melu. Ayo mesti yo do manut. Sesuk nek kowe iki wis aku ndang, ora ono wong ngergani kowe. Plinteng dase wae ndek ngono kuwi ya. Kaya nek aku pensiun mau padha. Jadi berarti nek ngono kok iso nek aku pensiun aku wis ora payu, ade ndelik wong loro ya. Nek wis lumayan iso iso diplintreng. Nek gareng wis ora ndendas kok. Dadi ora iso diplintreng malan. Wis tak ganti. Ndasku tak ganti kentang. Werna-werna wae ora. Iya, mah jan meriah iki. Iya. Ulang tahun Sabdo Dadi kaping 94. Iya, ngono ya, Pak. Ya. 94. 94. Wah, 94 wah ning anake kaya ngene. Heeh. Sok nek 95 kaya ngopo ramene. Weh. Kuwi nek aku dadi perangkat kelurahan sak wargane. Heeh. Direncana bengi iki sesuk tahun ngarep wayangan meneh. Sing luwih gedhe, luwih gedhe. Dalange ganti. Ngono. Kenci. Oh. Jadi lha gawe panggung cilik wae. Sebab penontonnya kebak. Lah iya. Ngono.
yo adewe tetep dadi bintang tamu. Bintang tamu. Ya, nek nyandak umure. Heeh ya. Iya. Ning kowe ra usah layat. Mergo dhisik kowe. Lah medeni omongane doan senengane. Ha wong sing marah-marahi kowe kok anggap. Lah aku tok salahke terus kok aku ora tau bener rumane. Iki di streaming langsung. Neng, luk-luk lah goblok. Wah, penggemar Seno Nugroho CSGK iki wis CSGK iki ngedi. Iki lho penggemar wayang ki Seno Nugroho ku mesti streaming aku anggar nang omah kok ora iso wingi nang ngutho tak delok wuto. Dadi wah, kowe perangkat ora duwe ngedine meng kentongan. Dadi adek iki mung kaya kewan kae di streaming kuwi mau. Wah, disiarke langsung. Wah, ora paham. Medsos duwur. Kowe iki ora bingunge ta aku iki rongdong malah kowe. Medsos iki media sosial. Streaming iki disiaran langsung ditonton liwat HP. HP. Oh. Sing duwe tablet, puyer, pil kuwi iso ndelok ngono. Kandeso ora paham high tech. Puyer ya ora iso. Lah kuwi ngono. Tablet tok. Oh, tablet tok. Heeh. Puyer mah meng kemripik ning maca. Tablet ya ora iso wong wis ndendras ngono ta. Kuwi karo CSGK ki disiarke PWKS ya CSGK. PWKS. PWKS ya apa? Penggemar wayang Ki Seno Nugroho. Oh, ngawur. Lah apa? Penggemar wayang Kenci Nugroho. Sesuk. Aluwe kondang kuwi sesuk karo ngene. Mesthi kene golek sing gayeng ning murah kenci. Pepeti bayar boto selesai. Disiarke langsung, dadine iso ditonton langsung. Ya sak ngalam donya nggih bocange. Sak ngalam donya wonten ana jalur internete iso nonton. Iso delok. Lho iki kancaku saka ngendi iki do? Ndi HP-ku mau ning ndi? Oh, anggere karo anu limbukan ngene iki kudu apa siap-siap HP lho iki oh saka Taiwan deh oh kita wacake nang kono wae rasa kaget nang kono wae rasa kowe kok ndesit banget ya kowe mergo aku pengen ngerti jujur Pak Taiwan iki lho oh muni piye Taiwan tung fo sian tung fo tung fo tung fo tung fo ngarso tung fo sing mo darong sing wae sing ngarso rupane kaya leng Taiwan. Kok ngono Taiwan. Oh kuwi ora nganggo wan nek kuwi. Jijiki. Iki cara Taiwan. WhatsApp saka Taiwan tenan kok. Nggih kok. Dine ngono kuwi. Ha iya. Anak kuwi saka Wonosobo nggon SLB kae. Kebe. Aku nek ora dong tak artekke. Ya. Tuh, tong sing wa tong song, tong song mang ci tong ha hu ti wo, tong wo ngar song tong cang ke melek, tong song sing. Tegese piye kuwi mau tegese? Iki ana penggemar Taiwan sing ora setuju mergo jangkemmu elek. Oh. Tulung diwangsuli. Jadi dia sing seno saya sudah asu. Ngono coba. Oras. Gua ngomong liyane ra cetha kok nggon su cetha iki piye? Taiwan iki mburi dhewe cetha. Oke mau kae. Jadi dia sing sing ngarso jangkemmu elek ngono kuwi. Tulung diwangsuli cara aku mau. Diliwatke HP-mu kuwi. Kuwi apik lho HP-ne nggo ngomong barang kok iso cetha ngono ya. Maca lah aku iki wong Taiwan maca Taiwan iso aku. Dasare kowe iki basa apa-apa iso. Dadi basa Taiwan barang ya cetha. Ha kene ngerti. Nah ya si Xiaofu si Xiaofu sekarang amban cirik. Ngono ki. Kon buri dhewe mandari kon kirik kok cethu. Kono kecilate bujul ora iso muni kirik. Taiwan ki nggon buri dhewe cetha. Ngono kuwi. Oh, wong sing maca kuwi genah Ki Seno Nugroho. Nah, ora goro pirang-pirang nek muni WhatsApp kuwi sekolah luar Hong Kong. Oh, gitu. Jalan Hong Kong yo melu streaming. Oh, oh saka Jackie Chan. Weh. Edan. Iku Jackie Chan ki basa Jawa lagi ngirimi aku. Maaf ya, piye? Tolong den bagus sing ngarsono disuruh ke Hong Kong mau saya karat mestakane. Piye? Iki ana dalang tak pateni bengi iki. Iblis kuwi mau. Sing mburi dhewe mau kalimatnya kok mesti cetha kok ngono. Jackie Chan iki kerep main film nang Jawa kok. Dadi ngerti ya? Oh, tenan kok yo. Itali, Den. Wah, iki ngetok Itali. Aku tukokno sepatu kuwi nang Itali kuwi.
Itali lho iki edanan luar biasa iki. Roberto Baggio. Roberto Baggio. Selamat malam, Mos. Wah. Enak Itali nganggo os nih bani os. Oh, masih Nos Nugroho. Os. Den mak salam salam Mos, kagem Mos den bagus e ngasosos. Untune merongosos. Sos. Aku rumah saku malah di mungsuh loro. Kuwi mau ngosos ngono ya. Apik. Amerika ngene wae. Piye? Umpamane HP-mu ki nyilih cempalamu tak debuke kanggo cempolotan ben ambiar ngono piye kira-kira. Ya aja wong ki HP dinggo ladeni. HP kok apa-apa iso nyemplung ngono kok ya ampuh lho kuwi. Ora nang aku iki dagelan laris kok HP-ne entret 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 entret. Aku iki karo bojoku kalah. Piye? Bojoku ki cah lulusan SMP belum lulus, wangger tak telpon, kowe tekan ngendi, Dik? Tekan Bintang. Lho, bojoku lu ngadoh banget. Kowe ora bojoku kowe kalah dong kuwi. Kuwi kancane iki mau ngarsa mos merongos kuwi mau kuwi padha kuwi. Kowe bojoku lu ngiso adoh ora kaya kowe. Kowe tekan ngendi? Tekan Bintang. Tekan ngendi, Dik? Tekan Bintang. Bener kandha ora ana pulsane. Ana lali lunga ado. Wis padha karo kere ngono ora ndek pulsa. Iya. Iya Mbak Tatin genenan saiki. Iya. Raja minggir iki. Weh, piye? Piye piye piye? Waduh tenan nek iki asli. Sipi. Nek sip tenan iki. Lah iki kaya sing cedhak Prambanan kae. Ndak ngene iki, Mas. Pripun kabar Mas? Kuwi dalange seneng banget lho aku. Weh mencahe semene weh. Weh dibawa nguyah goreng garing. Sapa sing dibawa nguyah sapa? Modar kowe, Reng. Kayo aku waline mung ngroke nek sampean mbok modar aku ora wali tenan. Arah mau ngoneke sampean, Mbak. Pripun? Sampean ajeng dionceki njuk dibawa nguyah. Sing ngomong sinten? Sing ngomong Gareng sing nandangi kula. Kula ming dikon Gareng. Jenengan wani nandangi. Kula ming ngonceki tok kok. Nek ditandangi jajal nandangi kaya ngopo tandangi? Tak urus nek iki omongan kok ngene iki. Lah, jenengan mau omongan pripun? Sampeyan oleh omong sithik ning menimbulkan masalah. Lah pripun ta jare arep nandangi lah kaya ngopo tandangi? Modar kowe. Wis ora wani tin kowe kiwah-kiwih. Ngeten lho, Mbak. Ora wani tin kuwi gulane 400 pisan. Paling mung klelet-klelet. Gulaku 400 ki mergo aku jejer Prastiwi. Nek ketemu Titin malik 100. Tatin. Amalah ke ngedropen. Dadi mung apa kok ana gula kok karirane kaitane ro itiri-tiri-tiri. Ayo wis rasa ngopong ya itiri-tiri. Sing ngunekke wae Mas Gareng. Nggih. Jenengan ajeng dionceki terus dibawa nguyah. Terus mung diglindang-glindeng. Niko soalnya gulane 600. Saya ngomong Mas Gareng. Nggih. Ra. Mas Gareng ya wani nandangi. Ra. Terima aku lak semono ki. Jenengan ra kuat ngadeg pemira. Wong kan. Mriki lho ngadeg. Aku ki nyangga kentangku loro wis. Aku wis ora betah apa. Ki mau ngomongi kentang lho. Ya aku wis ora betah apa-apa mbok yakin tin. Kentange wis bosok ana. Modar ora kowe mu. Konangan nek kentangmu bosok. Boleng jenenge nek cocok wong kowe. Nek nek ditelateni sih gurih. Ra tetep pahit. Tetep pahit. Kene kentange bosok, kene lemah tok kentange. Nek sing riko kleci. Mundi ini kau dalangi. Aku ra melu kok. Ra melu wong kleci kok. Sing entuk melu kentrang. Heeh. Nggih niki kan apa, Mas? Arum manis. Yo, panyunan. Arum manis dibawa nguyah. PWKS manding. Oh iya. Manding kondang sepatune. Aja turu sore kaki. Ra. Arep turu sore. Iki tembang nyok. Oh, tak kira kecak omong ro aku kowe. Tuwas tawang suli.
Awang sih melek ini kok aja turu sore kaki ayo ora. Aja turu sore kaki. Mas kerengi. Apa? Melu nembang tadi. Jadi ayang ini nembang karena aku yuk. Wah, krungu to kowe. Krungu lah aku. Wah, nek dadi piadeke ya wis padha ngono ya. Padha, padha. Eh, nek harusnya wong lanang iki luwih dhuwur saka wong wedok lho. Wow. Aku sing dhuwur meng gulane kok. 600. Aku ki tau, aku ki ya ora umuk duwe tau duwe yang dhuwur cendhek ya gitu ki. Apa nek sing gitu? Ancek-ancek dingklek. Ora mulung jam kono kuwi nggone arep. Ya. Arep dhuwur ya kono kuwi, arep cendhek ya kono kuwi. Apa nih? Kentang. Ngomong kuwi. Baik, ngomong-ngomong kuwi kentang wae. Ora cengengesan kowe digenahke malah cengengesan. Ayo. Ana. Ana. Dewa. Nganglang ja kat nek mbah timbul biyen yo nyangking bokonge kancane meneng ngono kuwi kan kene iki mbah timbul ayo protes karo kono mbah timbul nama jenengan mbah timbul jenengan tak tau nyangking anu sik akon santoso Mbah Timbul pas ngesemek ngendika bar ngesemes aku. Apa? Susilo sesuk-suk nek saka iso mangkat ngene ngono. Nek di ayo nyusul Mbah Timbul. Kowe rasa layat. Wong kowe begini. Ambene dodeng celemong ngono ta ya. Ah mergo ning lapangan keongan ngene iki. Aja trap-trup ning kene iki. Diaminiro Muhyiddin. Jenenge Muhyiddin ki ampuh lho, tenang. Ora sembrono kowe. Tenan gawe kagol aku ngerti dhewe lho engko akibate. Apa? Paniye. Ning ora nganggo tes DNA. Paniye aku. Maksude? Nek nganggo tes DNA aku ora dadi konangan sapa yang berlaku. Wong wingi ana lele takon bapak barang ya. Sijane. Boleh perbuatan. Lelewan bapak ki. Ayo perbuatane ngarsa. Ayo. Gareng ki meneng-meneng maklum kok aneh kata-kata. Ora tahu bubuk. Lele. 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 Niki berarti anak-anak lele bareng to. Ora. Sesuk suwe-suwe ana tisu takon bapak. Iblis tengah nak lambe ni garengi. Nyangking po. Lele ne. Yes. Nyangking pokor kanca. Nane. Sandang kalawan pangan ya iku ya iku pakaian Yeah.
nipun wong melek sabar, wong melek sabar na rimo mesine mburimu kuwi, Din. Dipun? Mesine aroma manis mburimu kuwi. Mesine ayo nggo giling gareng kuwi, Din. Iya. Sembrono. Waduh. Wah. Iki piye to iki? Piye piye? Iki nang omah dadi tukang negor wit apa piye to? Aku dadi kuwi srot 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 kulino dadung kan saja. Ayo mu yang ribeti kok ya. Amula yo ora gede-gede. Kancane cilik-cilik kok jembar dhewe sak ngono kuwi. Ayo pen oh ya awak-awane gede kok kok pengen. Oh kuwi dikurep kowe malah kaya meja makan lho kuwi. Justru nek wong wedok lemu iki malah justru tegese sing lanang ki iso ngopeni. Oh, nek iki ketoke mergo ndablek. Beda dopene karo ndablek kuwi. Bedane nek dopene iki lencir sidet singset. Lah iki disingset wis sakmene nek diumbar sepiro. Kok diumbar kaya pitik wae. Diculke ngono lho. Ora iso semebar tekan kendi-endi to kuwi. Lah iya. Aku kuwi mbiyen di kanca ya ngene iki kasuse. Heeh. Ya sak tatin ngono kuwi. Kowe karo sing lanang kon mbok kowe iki olahraga mlayu. Ya ngono kuwi. Akhire sedina kuwi mlayu 6 kilo, sedina mlayu 6 kilo. Terus telung sasi ke akhirnya rabali mbah 6 kilo sakit tekan ngendi ngono. Dadi rabali mung saya ento. Kuwi rada blok kancamu kuwi. Lah wong diet kok ya. Ah diet ora mulih. Ngawur wae. Ya saiki Mbak Ayu. Ya. Jejere. Heeh, sing apa cocok mata iki. Ya gedhe lho. Ya iya nek kuwi iki apik nek iki. Apik nek. Nang gualak iki kan. Kok iso ngerti nek galak? Wah, aku weruh sing lanang pucet kae. Mergo digetak-getak sing wedok. Kae kalau ming ae ae. Sesuk anggar ku sing lanang kurang ajar ngajak kula tonyo anu bojo kula dhewe. Kuwi sakmono kuwi. Wah. Kuwi madhep ngulon ro madhep ngetan padha lho kuwi. Oh. Ora. Yar ngantil iki mau. Iya. Wong kuwi batine muni kok mentol ye. Ngono. Kandakno Muhyiddin. Oh, ngono ki rawedi nek dhek. Sapa-sapa kok ngandake Pak Muhyiddin. Wah, kowe kuwi ampuh. Ya ming kurang wawasan. Ning ampuh. Ten dawuh, Pak. Oh, ya, mau mudar ora. Jeng napa le derep? Pripun ta? Wong-wong ngomong kok nyentri-nyentri. Iku lho, Pak, enak aja ngersake batin nggih, batu apa batu rek. Iya. Ki sing nyuwun anu bajing loncat. Yo lumantar WhatsApp. Wah. Wah. Ayo dalang yo ngerti WhatsApp. Kancane Wascom. Ya radong nek kowe urung nyandak kowe. Oh sawerane wis digawa kono. Heeh. Wis aja ngarep-arep yo, Nok. Diterima-terimake. Tenan mesti sing gawa. Kae juraganmu kalu. Nen dilempit ning isor dengkul. Ngene iki rapet banget. Nen kok ngerti? Ngerti yo ora apa-apa saiki kuwi dianggep we siksa donya. Neng sok neng kanane, kue bakal luweh kepenak timbang urip dhewe. Dadi sinden wiyaga iki do neng dhuwur, dalange neng ngisor. Njuk tok piyuri es batu sithik-sithik, panas banget neng kono kuwi. Aku neng ngisor isih ancik-ancik dagelan. Gareng, kuwi gareng kuwi sing neng ngisore kuwi. Ngawur wae dagelan iki mlebu swarga. Sing mlebu neraka ming cangkeme tok. Kok iso? Omongane teng glere ora tau dikelo diguku kok. Nah, kowe dadi ning swarga iki tanpa cangkem. Lah iya. Dadi kowe nek arep singsot dadak mampir ning neraka. Oh ya. Esuk-esuk ya golek arsikatan ya ning neraka se goleki cangkem kuwi mau. Nah iya. Monggo mripatmu ya wis ra ganep dadi grayah-grayah ngene iki ya. Ndak pundi Mas Kemat? Kok Mas Kemat? Apa? Mas Gareng. Lambe.
Wis terima-terima ke Mas Gareng ora apa. Ya nggih wis, Pak. Pira uwen wong ngono. Pira uwen piye? Yo dibawani Mbak Ayu. Sing apik tunggoni sing lanang, aja nganti sini-sini. Yo sing lanang kaya bebek wae. Ayo tunggoni sing kakung. Oh, ditunggoni sing kakung lanang kuwi. Lanangane ra kakung. Gunung Galunggung Kapungkur. Oh. Muni piye ta kuwi, Mo? Basa Sunda iki. Oh. Kowe guru ra pengalaman. Aku bahasa isyarat wong sing tak pulang cah SLB ya. Gunung Galunggung jebluk. Jebluki gundul yang ngarus. Kuwi saka Taiwan, kuwi ketara ra cetha. Ngerti aku bahasa kuwi. Gunung Galunggung jebluk jebluki ndase ngarso. Nah, ngono kuwi mesti Taiwan soalnya. Hongkong. Gunung Sumedang Ketunjang. Ketunjang apa ya, Mbak? Trek. Oh. Trek. Talaga Sakawayana. Terang kicik di tengah gua. Wah, angel basane. Angel Sunda. Terang kicik di tengah gunung Galunggung jebluk. Tunung na pundung tu disungkur ula sungkan. Lah aku iso. Apa iku tegese kok iso? Aku diajari ya. Gah. Menyang pundung apa mau? Ulah pundung kok menyang pundung apa? Lah kita mau lambemu muni menyang pundung. Lah iso aku ora tau kowe kok mampir pundung kowe ya bablas ngidul nek kowe. Ayo mesti kowe ngerti wong kowe sing boncengke aku. Ya, pamper sing ngene adate kae ya. Ora. Saiki piro e? Mbah. Alah, kowe dek mben rono aku tak tinggal. Iblis iki. Ya ampun, ampun ya Allah. Masih ada hamba-hambamu yang seperti itu ya Allah. Kowe ra tau rono, Reng. Aku mbandari kok. Ula pundung turi sungkur lan sungkan. Menyang pundung tiba ke sungkur. Menyang ular. Tak di Tarim. Goleki. Tarim maharaga wayahna. Ngancik di negara ati. Ya, matur nuwun, Mbak Ayu. Niki wae njuk tegese napa kok bajing luncat niku. Ya, wis pokoke dianggep kowe mlumpat ngono wae. Nek oh. Nek cara Sunda ki bajing luncat, nek kowe bajingan mlumpat. Lagu ki kok ngono kuwi. Lho, lha iya wong negara lho, kuwi meng basane kasar ning surasane apik ngono.
piyai iki ming apa piyai Jawa Timur kae ming nggon Udawadana sing kasar ning nggon ati padha karo slirane karo Mas Seno lan liyane kuwi alus. Alus. Iya. Ning kata-katane kasar wujute. Ngono lho. Wis kabeh kuwi nggowe salah. Kok nek ana kasar ngono ya? Ya ora aku ming ngukur mergo saka awake dhewe nek saka kono ya lumrah ngono. Ning ukurane tumrap wong Jawa iki kok kaya kata-katane kasar. Ning jane lumrah. Lumrah ngono. Kowe kebajingan ya lumrah lho. Sopo kuwi? Kowe kuwi ming ketoke kaya kasar. Kowe diloki kok ngono ya ora nesu, Mas. Ora nesu to ya syukur. Kowe ngeloke kae to? Ora, kok nek kae masih priayi. Ning mlumpat. Ya ming bajing kuwi mau meneh. Ora. Walah jan. Omong broteng pecotot. Heeh. Iya. Iya dislendroke, Mas. Iya. Wis kayane wis cukup lho. Iya, engko ndak den bagus sing ngarso ki nang kene iki ki meng golek pas duluran, engko ndak dikira kebangetan nyambut gawe. Iya. Ayo, aku kok. Engko nek kesuwen engko ndak wonge gemremeng. Iya. Ya matur nuwun Mbak Cange, dipun paringi kalodhangan kula kepanggih sederek lan kanca-kanca ing mriki. Nggih, sampun. Kula nderek ndedonga mugi-mugi laris. Amin. Panjang yuswa. Amin. Sehat. Amin. Lan mboten pokil. Matur nuwun. Kari dhewe rak rapenak ta. Ya, wis ben engke wae ora apa-apa. Iya, Nak, di teruske lakone. Ayo Mak tak dherekke, Mak. Ya.